Itu penyakit hati, Mas. Makanya napa kok wujud kulon itu sepo tanpa rasa Malboro lah. Aja mudah rasa le. Aja mudah rasa. itu pesan dari mana? Pesan sing yang kula ngoten. Ripen nih ripen Lah pokoknya ngono, sampurna. Apa kowe dadi menungso wis jadikan sempurna. Apa uripmu wis sempurna, apa lakumu wis bener. Itu yang dibilang beliau begitu. Kula ganti LA. langsung akhirat ya. Lakumu tindak tandukmu iki. Totone mesti. Lho bisa nabinya diartikan lho, Mas. Apa itu? Rokok itu sampurna, apa mungkin menungso wis dadi sampurna. LA lakumu kok wis bener. Ngadepmu kok wis dedek. Ganti meneh lho, Mas. Ganti rokok neh kae. Di Samsu. Di Samsu ini artinya apa le? Wah, ngapunten yang itu mboten pirsa. Di Samsu. Cangkem iki lho jenenge suwi. Cangkem iki jenenge elek-elek yo. Ngaji ilat iki piye cara ngurus iki? Iler asu. Sak najis iler asu. Ana obate. Nek maju ilat, apa ana obate, Mas? Piye cara ngurus? Kok ngumuri banyu? Terus gitu. Iku sing diaturke beliau iki. Kowe golek rokok sing sepo tanpa rasa. Nek atimu aja mutur rasa. Aja mutur rasa, aja mboloke. Wah, kayak kurang ajar kowe. Wong elek. Nek kowe dielek-elek, wong balesen mesem, modar kowe. Bener betul, Mas? Lurus Leres ya? iya bener. Contoh, aku tok elek-elek dalan sebagai aku mau mesem tok. Wis monggo. Monggo, mboten napa. Nek kowe ngeleng-elek dibales elek-elek, imbas, Mas. Imbas. Aduh ngeleng-elek dibales mesem modar ilang. Arep apa? Arep apa blarak? Ora iso. Blarak wis diobong, nek ora geni ora didadekke permasalahan tidak akan muncul. Iya. Di mana ada percikan, kalau di situ tidak ada tanggapan. Terus, lah kok wong urip itu kudu ngurusi urusane wong terus. Hidup itu kan terus berproses loh, Mas. Kalau ada orang, belum saya bu, biasanya kan tiang moco garis tangan. Wah, garis tanganku berupa miliarder, biasanya kan kan betul sepanen miliarder. Apakah garis tanganmu itu menentukan kehidupanmu? Apakah garis tangan itu menentukan kemana kamu akan kembali, kemana kamu akan hidup di dunia ini, kamu akan menjadi apa? Garis tangan itu rasa mentoknya nasib, Mas. Dan kalian itu jangan tertipu yang namanya satu, masa depan. Masa depan itu bukan berarti 1 tahun kemudian, 2 tahun kemudian itu masa depan saya, bukan, Mas. Mohon maaf, saya bukan mencari pembenaran. Menurut pelajaran yang saya terima, masa depan itu ya hari ini. Hari ini itu masa depanmu, besok kamu harus menunjukkan kualitasmu. Besok itu besok kapan? Ketika kamu terlelap tidur, kamu bangun tidur. Itulah awal ketika kamu ingin merancang kehidupanmu ke depan. Itu masa depanmu. Masa depan bukan hari akhir atau hari ke depan. Orang-orang selalu tertipu akan masa depan yang akan datang 5 tahun kemudian. Yo, naik 5 tahun kemudian gue curi. Nah, gue mati. Apakah itu masa depan? Lupa dengan saat. Nah, kita berbicara takdir, Mas. Allah tidak Gusti niku boten damel lan boten mentokke takdir menungso. Oh, iki dadi wong kiri, iki dadi wong pembalukan, iki dadi wong kurang ajar, iki dadi wong apik, iki dadi wong Allah. Mboten. Takdir ku sing gawe dhewe. Becik apike yo awakmu dhewe. Dudu Gusti Allah. Itu sing diajarke teng kula. Terus mboten. Sakniki ngenten. Jenengan damel podcast ngaji rasa. Iki kan takdir sing damel jenengan to.
perjalanan kehidupane jenengan ngaji rasa ngene lho sing gawe jenengan dhewe. Napa Gusti Allah niku nentokke piantun niku bodho, niki piantun niki pinter, piantun niki sugih, piantun niki kere. Nek sami tiap piantun ngeten iki nek do nyuwun kalih Gusti, mboten enten sing nyuwun padha kere Mas. Tapi menungso niku mboten enten wong bodho, mboten enten wong pinter. Iya. Mboten enten. Mboten enten wong sugih, mboten enten wong kere. Gusti Allah nih kok iki ndur langit jebret niku takarane kabeh padha Mas. Makane kula mau matur. Artis entertain itu namung kertas. Itu bukan apa-apa. Sing dhewe golek ya mau sinau urip, ngaji rasane awake dhewe. Nek awakmu pinter ngaji nek kowe rusak kaji awakmu dhewe percuma. Apa sing tok waca kuwi tuntunanmu. Pedomanmu nek kowe ora iso padha pedomanmu ora usah. Nek kula pribadi ngoten. Itu tadi yang disebut sama Ki Arjo soal guru, itu kira-kira guru yang kelihatan atau guru yang tidak kelihatan, Ki? Mungkin bisa dibuka di sini. Lebih jelasnya sing mboten ketinggal Mas. Betul ketinggal. Jadi memang ada orang-orang tertentu memang yang dia didampingi atau dibimbing oleh leluhur. Terus nggih kula saged matur ngeten nggih pembimbing kula Kanjeng Sasi Jenar Mas. Ajaran intinya dari Sasi Jenar apa, Ki? Ajaran ini Ajaran intinya apa? ajaran intinya bukan tentang manunggaling Allah Gusti Mas. Bukan. Bukan. Oke. Ajaran intinya ini kan namung setunggal. Merubah sudut pandang diri kita terhadap setiap umat. Oke, konkretnya seperti apa itu? Contohnya kan, dan setiap makhluknya mengasihi setiap ciptaannya. Contohnya kan, sampai ngerti semut, sampai nikah apa sampai mata nih. Kamu apa mata nih ngomong ini? Itu nyawa loh Mas. Iya. HKT Kanjeng Sasi Jenar yang diajarkan kan kula. Nek enak semut, niku yang saya kula bahasa iki lho. Nek enak semut lewat, ojo kok mateni. Maturo karo Kanjeng Nabi Sulaiman. Kanjeng Nabi Sulaiman itu sing iso omongan karo bangsa kula. Tok omongin semut omahmu aja ning kene. Metu saka omah. Semut kuwi. Kamu nginjak semut. Kamu membunuh Mas. Kamu sudah membuat karma buruk. Hakikatnya Kanjeng Sasi Jenar mengajarkan diri kita untuk belajar dharma. Dharma dalam arti kowe karo sapa iku kudu apik. Aja ngudoroso. Kowe karo kono-kono kowe kudu njaga lisanmu. Kudu njaga mripatmu, atimu, kupingmu, irungmu. Kowe nyambung. Ambune kok ora enak, kok ambune ngene. Sing nyandake sapa Mas? Pikirane dhewe wah mesti iki agene wong enak-enak iki. Jadi apa? Krungu swara lah iki. Kita akan menunjukkan suatu prasangka buruk. Ojo gawe penyakit hati. Nah, ingkang diajarke beliau lha ngoten. Ya. Gusti Allah iki manggone ning atine awake dhewe. Kok iso? Ha iki mesti ada pertanyaan. Ora sadar lho. Madura numpak pesawat. Delengen jagat cilik iki mau. Iki keagungane sing Maha Kuwasa. Sing nyiptake jagat sak kabehane. Contoh mulai ngeten. Sampeyan iso ngomong sing dirake sing Gusti Allah. Iya. Kanjeng Sasi Jenar mengajarkan segi pandangan untuk memandang kehidupan yang lebih luas. Bukan hanya manunggaling kawula Gusti. Nek mung ditarake manunggaling kawula Gusti, iki penjabarane dawa. Pemahamane dawa. Gusti cetak tanpa singgul. Contoh ngeten. Umpama niku menurut nggih. Iya. Wiwit niku sampean jawab, sampean ngenten nggih. Wit. Aku njaluk tulung para awakmu. Aku sesuk ana prahara kaya ngene. Tolong aku bantunen aku arep ndonga karo Gusti Allah. Dan apa sing dadi penjalukanku dan keturutan. Iki oleh ora Mas. Sampeyan ngomong ora oleh.
iki lho, aku ndonga ngarep iki yang jauh iki bukan ingin menyesatkan apa iki Iya ya. aku ndonga ngarep iki ketika aku ndonga aku njaluk marang Gusti antara itu apa? Uwit iki mau Ya terserah orangnya sih. lah kembalinya keyakinan Iya. nah, jadi dalam pemahaman saya ajaran beliau Syekh Siti Jenar bukan hanya ilmu tentang manunggaling Allah, Sudut pandang. sudut pandang kita terhadap sejatinya kabeh agama iki padha mung beda busana. Bener. Sesuk niki nek ade mulih ning kersane Gusti iki sing dicandhaki apa to Mas? Atimu. Itu pikiranmu, itu tanganmu sing ngomong. Iya. Ning tumindakmu, atimu, rasamu, batinmu iki dadi kunci kanggo utama urip ning donya iki, Mas. Dadi nek kula urip nggih penak mawon. Wong arep do ngomong apa nggih kula santai mawon. Wong ajeng ngeten nggih monggo terserah niku. Kalau konsep menembahnya ajaran Jawa yang diajarkan oleh leluhurnya Ki Arjuna atau Syekh Siti Jenar itu bisa nggak diterangkan ke kita gitu Ki? Konsep menembahnya gitu. Pedoman kula ngeten Mas. Wonten dongane muni ngeten. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, asatu teguh ilah halim ilawah ora kata. Sujudku parangi nyawa, lungguhku parangi sukma, gleger cager langsung nugroho. Niku manembahipun ingkang diajarke Syekh Siti Jenar kalih kula, yo nek manembah karo Gusti ora kena dicampur-campur. Ning cipta ning rasa, ning cipta manunggaling rasa. Ya. Saat adi iki ngening Gusti iki nang ndi to, Ger? Tenanan suwung. Gusti iki nanggone nang kono. Saat atimu suwung, pikiranmu suwung kowe ngening ke cipta. Kok krasa, Mas? Iki aku cerita lho, Mas. Nggih. Ning ndasku kuwi gemeter ya. Griming. Keyakinannya awake dhewe, wah, Gusti iki cedhak. Ya bener Gusti iki cedhak tanpa simbol. Gusti cedhak tanpa ditatoni. Wujude Gusti apa alam semesta iki, jagat semesta. Nek iki kula jabarke Mas. Sing kula wedeni nggih padha salah persepsi. Kan ngoten. Iya, kecuali face to face. Lah, gitu ya. kecuali face to face, kula sampaikan. Ngoten. Makane nang kula cuplek wae. Nggih. Donga ingkang kulaken Bismillahirrahmanirrahim. Kok ngapa kok dianggo bismillah? Nah, bismillah itu jantunge Quran. Fatihah kunci Quran bahasane. Terus Bismillahirrahmanirrahim kula ngucap sallallahu alaihi wasallam asadu teguh ilah halim ilawuh ora kata sujudku paring nyawa lungguhku paring sukma paring sukma gleger cager waksud nugroho niku saat kula meneng cipta rasa ketemu nih guru sejati. Ini menarik nih, guru sejati ya. Jadi Ki Arjuna ini kan banyak sekali teman-teman yang melakukan ibaratnya klien yang konsultasi. Rata-rata kan mungkin kalau saya boleh tebak mayoritas mungkin soal finansial, Betul, Mas. kemudian soal relationship, hubungan, keluarga segala macam begitu ya. Nah Ki, mungkin mungkin taruh di sebelah enggak rokok ini di bagian kiri, taruh di kiri biar teman-teman bisa lihat foto nah kebanyakan kan gini Ki, mesti bergantung kepada Ki Arjuna gitu, rata-rata kan begitu. Nah padahal Ki Arjuna sendiri itu juga pernah mengalami fase titik terendah gitu kan ya, dan akhirnya kemudian bisa menyelesaikan berbagai macam problematika kehidupan gitu. Nah saya ingin tahu langkah-langkah yang bisa dilakukan teman-teman itu kira-kira apa ya, supaya kemudian nggak bergantung kepada orang pinter, nggak bergantung kepada kiai, nggak bergantung kepada tokoh-tokoh agama gitu, tapi dia benar-benar tumbuh dari dalam dirinya sendiri, dia bisa menyelesaikan berbagai macam problematika kehidupan gitu. Langkahnya apa gitu? Langkah pertama, kunci utama dalam hidup adalah ketenangan, Mas. Tenang, jadi dalam harus clear dulu. Oke.
kuncinya itu hanya Kalau masih kemerungsung, masih ruwet, ragu, khawatir. wong niku khawatir, ragu, bingung, cemas dan lain sebagainya. Itu kunci untuk menghancurkan hidupmu sendiri. Karena kecemasanmu itulah yang akan menjadi doamu sendiri. Esensinya justru doa itu ya? Iya mas. Kekhawatiran, Ketakutan itu yang akan selalu menghantuimu. Disitulah kamu tidak bisa mencapai titik kesadaranmu. Yang pengen sugih ini gampang mas. Itu nggih. Kita berbicara tentang kinerja pikiran. Mampu ora kowe ndadekke manget pikiranmu dhewe kanggo nekake bondo ki mang. Itu pertanyaan. Iya. Yang kedua nih nggak mas. Kenapa kok piantun niku marani piyayi, marani ustad, dukun, spiritual dan lain sebagainya. Di situ kan mereka mencari pencerahan kehidupan mereka. Iya. Dari bola kang kuat madangi dalang kang kepetengan. Nah, rencang-rencang sedaya niki menawi maos ke niki sharing nggih, ngaso kawruh nggih. Di saat kamu dihantui dengan rasa takut, kamu dihantui kesialan dalam hidupmu, kamu dihantui ketegangan dalam hidupmu, pikiran atau firasat yang buruk, meneng wae mas.